Kacep gitu lah, mula nek pakune lho. Padahal kok masjid lho iso nek paku. Ngopo, Mbul? Lek. Iki lho. Jaburan lumayan. Loh, medone ndi iki? Bal-balan. Ora TPL. Ora. Wah, wis maneman tok jaburan lho. Oh iya, Mas. Heeh. Wah, jaburane tok telu. Isi sapa ya? Nang omah gur karo aku, adikku. Sopo? Bang wae boleh kene. Ciko ingkung etok. Jarang-jarang kowe. Jaburan itu ingkung biasane kan apa Astagfirullah. karo gelas gendut. Aja mbul. Buang sego kuwi dosa. Akeh sing wong kaliren mergo ora iso mangan. Dipangan dhewe wae. Nek rantek ya Ya diguak. pas duwe. Rasa bingung. Rasa gagas wong-wong kuwi. Aja, Kaliren yo Mbul. ben. Luwih becik mbok keke wong sing luwih membutuhkan. Ya toh. Sopo ya? Wah, kayak Ambon wae. Wis. Udah hati siji gugane sahur angel. Nyamene cek turu. Ya Allah, ya Allah. Ngake segone mburi sik delokno bar iki wek. Wah, cek turu iki. Jatah Ambon kok ndak utah. Iki bocah iki gugane banget iki. Wis ora salat. Kapan itu pahalanya? Dengan kekuatan singa bareng mencari cinta. Sedih lockdown, wek. Wah, jancuk. Ngopo to, Mas? Kok ngopo to iki jam piro? Ora salat. Long turu wis bagian dari ibadah. Ya turu ibadah. Nen kowe ra salat ya padha iki poso lho, Jon. Yo. Yen kowe ra salat iki eman-eman. Padha wae sego ra kei lawuh. Hambar. Ah, kowe ngerti dhewe hambar. Ah, ndak ngono. Kudu salat. Yo, blok listener yo. Tak ngeke jatah ambon sih. Wah, ngene iki dadi kelingan simbok cah. Piye ya? Wah, ini kayak ambon sih wae. Assalamualaikum. Bon. Ambon. Bon. Sopo ke? Ambon. Blimbing kok tiba akeh men to. Kira dhuwur ngopo ketek Madagaskar? Lagi kelingan simbok lho. Ha midho rene diceluki meneng wae. Midho tak kei rejeki. Apa? Ya midho sik omongan wong tuwa ora sopan. Ya tulungin no. Ada. Apa? Lho, tak kei rejeki. Ah, omongane ning kene wae. Apa? Mosok ning dhuwur ketek.
Lagi kelingan simbok. Lah ngopo keling? Ini lho. Yo kangen wae. Lah biasanya aku dikongkon karo ini. Ya nek kangen ngono kuwi luwih becike kowe salat ditungake sing apik. Dadi mbokmu ning karo ya seneng. Iya ya. Iya. Daripada kowe ngelamun ngono kuwi. Ya aku mau ngaji. Tok jaburan. Sego. Bejo iki mau. Kok iwak no? Heeh. Wah, tambah jingkas. Apa? Cocok iki. Apa? Double no iwake no. Double stick. Was. Hak sang-sang rupamu pecet to, Mbon. Apa nek masalah kowe? Nek masalah ya omong. Ngene lho, Mbul. Aku ngene iki dadi kelingan mbokku. Sosok kon kok sego, kon kok lawu, nggo buka. Lah kok malah dadi kelingan. Mbok teri sego mau. Ya nek kangen ngono kuwi didongake wae. Kayak dhisik dikon mbokmu ngerti dhewe kowe mangsuli nyepelekke bareng mbokmu renek kangen to Iwan to. Semene aja ngalamun nang masjid donga. Kan mbokmu ya seneng. Wis seneng mbokmu ya seneng. Oh ya Mbul. Eling ra. Dhisik kae. Adi bal-balan. Aku diajar. Ya ampun wae. Ora gelem adi. Bon, babalan, Bon. Apa les? Babalan. Tak omong buku sih ya. Yo. Bu, tak babalan sih ya, Bu. Rasa bal-balan wis sore adus kono. Bayu, dikandani buke malah mlayu. Lagi ning babalan lagi. Yuk, babalan yuk. Babalan. Dan pisang goreng. Ya anak siji ngeliran jamak kon adus sok malah dolan. Bayu, mulai para kowe. Wis sore kon adus ora mulih-mulih. Agepol kowe. Lah, apa sih lho, kowe eling ra. Cek yo ora mudeng wong pas kae we aku teko telat kok. Oh iya, Ding. Kae file esuk ya. Lali aku. Lah iya, jek nemok lalen. Ya wis, Mbon, tak bali sih. Oh, Mbul sun ya segone ya. Oh. Aja lali ndongake ibuke. Heeh. Gen sembarke kuburane. Amin. Makasih ya. Heeh. Makasih lagi Siap, segone. siap. So kapan-kapan lah ya. Ya.